Nyidam Sari dipalarne wani piro kuwi mau? Loh. Tanggap langsung. Ayo. Cewek sing cewek, wong masih emoh dikai cewek kok. Kula nek dingaren timen jeruk minum jeruk. Alah remuk karo wong wedok anggere ngono kae. Remuk. Alah. Heeh. Njaluk palaran kok. Kita anggere dietek wong wedok kita kok wedine tenanan ngoten lho ya. Santai mawon, walah jan cukurane kados cukuran Belanda. Halo. Wes. Maklum, tiyang ndak mboten nate diambah nggih ngoten nika. Niki oh ngoten. Iki dipun damelke palaran nggih. Yo nggih. Ayo Mas, dalem. Nek wong lanang nyekel dhuwit entek kaya iki mau. Oh, sarung jagung tanggung jawab ya, Ndak? Sarung jagung. Duh wong. Yo. Ayo jumeneng yo ngadeg. Yo. Ayo toh. Ayo. Oh. Ampun sungkan wong kowe. Sekali-kali kula tak pirsani jenengan. Yo. Gabung mrikon kok yo. Besok kapan umpama sira nang kodo tanapa prau sasatra ben papatri Nyidam Sari langsung sragen Mas. Damelke sarung jagung. Ayo. Ya wis njaluke ngono kok. Ayo kerja yo wedi karo bojone. Tarik.
sampean pernah ngalami, kae ya pernah ngalami rene yo. Aku wis tak tau. cegat. Aku ki nek sing cilik-cilik ngono ki mesake. Ora menang sampean. Ayo. Supri, ijek cilik. He. Ijek Salam. dinteni sik gedene. Penak walah nggih. Wong lanang gak gatheli ngono ki. Mas, tenan rawani kowe. Enek bapak enek kene ngosok-mosok rawani Ya enek kancane sapa Pak iki yo meneh. sing anu ngono lho. Tenanan. Nyerah ngono langsung rokok kelepas klepus lho lek yo. Ora. Ayo. Oh ngoten. Oh, ana maratuane lho, Pri. Isin. Nalika nira ing dalu atiku lang-langet sira ayu. Langsung sarung jagung. Wis entek, Mas. Sapa wonge sing ranadang tresno janur kuning lagu-lagu sapa wonge sing ranadang munyo Rasa tresno rina ya sing dhuwur ya semangat kita ya. Lebar ya. Aman. Oh saya enek rezekine kok tak kelambain neh kok ya. Tresno Tarik yo. ora Batur sembah nuwun kula sakonjang libur panjenengan para tamu undangan lenggah dados nyawiji antum donga lan pamuji kagem temanten kekalih kula wonten keluarga ageng saking Solo. Tesik mboten? Malih mboten? Pripun iki? Mendem? Terus usul. Yo, mulai nek mental ngene. Mendem kangen. Ayo wis. Oh dipersali maratuwa kok ya. Ayo wis ra apa-apa. Mendem kangen Mas. Kemudian nek request dari kanca muda, dalan liyane, kemudian request yang terbaru belum dihadirkan, mohon maaf terbatasnya waktu, mungkin nanti akan kita hadirkan juga kebersamaan bareng bersama Sampurna masih lanjut sampai malam. Jadi sabar buat atensi yang belum terlayani, kita kabulkan semuanya yang masih berlanjut untuk suasana kita bergabung.
asli. Masih kumut-kumut aku ngene. Glowing Glowing. kalian. Kotos-kotos. Sumuk ket mau lho,